Oh, iki. Angel e. Dulu pangan do. Reneng nah. Tinoplek kok mancing kok panggar reneng wae iki. Pangan opo wae? Go. Reneng nah. Go. Reneng nah. Ini mau foto lagi. Strike, woi. Reneng. Bruh. Ini seluine ram. Gak labu malah reneng. Di maam, ini rumah kadang ora yo. Lo. Lo. Apa ini? Lo. Resek. Hutan ini ki cerita langsung mancing. Nih di boleh. Lah kayo. Pasti tak rusuhannya. Pasti waduh. Josi. Apa ini? Lele aja batu teh. Duh, lele kewan nih. Yo, lele mangano. Ngeblok lalu. Lo, hajingan apa ini? Lele uduk. Barangnya kaya watu. Apa sih mentali? Maksudnya kayak gini nih sisa aja. Lo, gue lakuin tuh celeng asli nih. Iya kan mulu. Asli mancing sinoblok orang oleh semalah. Cek kiri api kan nih. Yo. Selamat ora kenalin Mbak Demang. Mulai mancing droblok malah dibet lagi pernges amput. Bruh. Iki apa iki? Wah, rezeki. Jambu deh Pak deh. Ya. Mancing droblok kok wayahe madang iki. Copo iki? Jangan mampu sisan, alah. Coba nih. Dia lo ngotok, alah. Enak yuk teten. Bruh. Jenenge ngono ya kok. Terimane wedhus ngono to. Anake iki. Anake ra didangne wedhuse iki. Kayak ngenean, alah. Pak. Woi, Pak. Apa Nyagi
lo ngi mong. Ya kan ning bengok-bengok iki nyang opo le? Nyapa? Hele. Ye. Nang kok ngendi nyeluk mamake kok iso ngegas-ngegas wong tuwek le? Kowe tan kono nggo mancing. Ki olehmu endi? Boncos blas rene. Kok mancing ora oleh lho kok yo nesu-nesu lho yo ora apik lho le. Nanti wae poso to. Lah iya jadi sampean ki ora usah nesu, tekok sing apik-apik mak enek sego apa ora. Lek renek yo tak masakne, lek nesu ki ora apik lho le. Lah wis luwe kok tingkat Yo dhisik kesabaran ngombe le, entek. ngombe banyu bening, utakmu yo gen bening. Mikire iki yo gen bening ngono cah bagus kae ngombe sik, kita masakne le. Ora nek sego tak mangkat mancing nek yo. Ya wis sak karepmu sing penting ora nesu ya. Mancing e. Heeh, ora nesu. Kowe kok mulai wis mateng lho, Le. Ngapa kok cemai-cemai? Hah? Anu guru cerita ngapa di guru? Guys, ganggu wong mancing iki mang. Makane aja anu ganggu wong mancing. Ya piye neh ya aku. Oh, malah. Wis kene, nyangkut sik. Yo nek. Nanti gue. Aku ki nyangkut kene. Numek ngono kuwi tok. Nunggu apa ini? Dan sakti ya, Pertunan tanggal langit. Sampai mana lainnya? Aku ini mau parang-parang lain nanti sing penting ora cerita mancing di bawah. Baik, gitu. Tuan dulu, anu kali ciri kono mah. Iyalah. Jan pokoke. Ora kapan nih? Tak cari watu, ora oleh iwak blas lho kita kae mah. Jan pokoke. Yo. Alah sore-sore ya ini orang gelap makan wedhus. Ya kayak koyo mape ngono. Iki lho lanang ngono lho. Lah kae lho jas murah kuwi. Alah, Mang. Ayo takoni ae. Ayo ayo enten kene ae lho. Arep nyandi lho, Mak. Rupamu kaya wong arep budal karnaval. Ngapa lho derek cuek menjadi bocah. Bene. Kok jadi bocah jadi cuek-cuek iki lho. Ya wong nomo. Apa manyak apa rugimu pira? Ora enek rupine jane. Ngapa kowe? Bene. Jangan gak ngomongin ben ora sopan karo wong tuwek. Walah, bene. Tuwekmu sepiro? Suka-suka kok macak ngene arep macak ngono. Nyapa? Heh? Jan kurang gitu kan kan wayu. Lah kok kabeh bojo iki kan ngopo ngono lho. Bene lho nyapa jane. Ate. Piro tabelmu apa? Kuwi kan ana nang kamu meneh. Jalan tongkrongan ya ehane ngelokne wong nek wong liwat ora ndek perasane iki wong tuwek apa wong enom senengane mek ngelak-ngelokne sak karepe dhewe bocah kaya ngono kok ora diatur apa piye apa nyatu bocah sing gablek ora ngerti tatanan bocah kaya ngene iki jalukane ditatar dikandhani sing luwih apik wae bocah kaya ngono. Walah untungno iki mau ora kena narit. Yo ngene iki guru-guru cangkemmu kuwi. Lah kowe cangkemmu melu nambahi ngono kok. Ya maaf. Raimu. Iya ya, aku ki dadi wong tuwek ya salah. Anakku nesu ki enek pantese, sing salah ki wong tuane kaya aku. Mosok duwe anak ora diolah-olahne. Masih sak repot-repotane apa anake kudu didamne, dicawisi supaya anake ora nesu. Enenge nesu anak saka wong tuwa. Ya wis aku tak olah-olah, tak masak. Engko lek teko waya-waya geneng maem. Sing salah apa-apa ya wong tuwa kaya aku. Sesibuk apapun gawean ki anak kudu dimasakne. Iki cah nembe to. Lah, kok kaya suarane Mbak Yu. Kok ngendi lo Yu sampean Mang? Tak ngaret kosor kono mang apa lho aku piye cek bocah sampe pegel aku. Bocah nanti to sakjane. Piye cek ngelok-ngelokne sak enake dhewe. Ana wong arep ngaret lho dilok-lokne. Ya sing sabar Yu, bocah saiki ya wis ngono kuwi.
Lha yo piye nih wis gedhe adarane urung cetha wis dolan. Bocah wis gedhe-gedhe Joko-Joko kok jawane sok kapan? Yo sampean dadi wong tuwek sing sabar ae yu, bocah ora sopan iki yo ajarana sopan, ajarana sing apik, ora kok sampean malah melu-melu nesu bocah cilik iki lho. Terus sampean ki piye? Napa lho kowe iki pagari pawon e kuwi? Iki apa yu? Masakne anakku lho. Ngamuk-ngamuk ora tak masakne, nyatu aku yo salah wong tuwek. Anakku lho ora tak panceni apa-apa. Dadi emang mulai nesu, tapi aku ora apa-apa yu. Sing salah lho aku. Mergo ora tak masakne, tapi aku yo sabar ae. Wong jenenge yo anak, gek aku ki tanggung jawab masakne, gek kowe ora tak masakne. Masih anakku nesu aku yo ora nesu lho yu. Bocah koyo ngono nyabar-nyabari kok ora kok. Jongkrokne kali ngono yo gek wis. Ya aja ngono lho yu, kowe ki bocah urung ngerti, urung pengalaman. Dadi awake dhewe iki dadi wong tuwa ya sing sabar ngandani anak. Arep dikaya ngopo lho yu anak. Aja sampe anake dijongkrok-jongkrok ning ngono ki ya ora apik. Endi nggone wong tuwa lek anak nakal, wong tuwane ngamuk iki terus anak arep pinter kok ngendi to yu. Ya wis ngono ya, aku tak ngeterne pakan ki. Wis selak udan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bareng